ya Pak ya. Ya tepuk tangan nih. Ayo Pak. Iya Pak Mo ya suara aku sing ngono kuwi Pak jajal-jajal to Pak Mo ayo ki wis salam-salam sih Pak Mo sampean apa aku ya Pak Mo sing salam aku sih salam iya ya Pak Mo sih ya sampean lagi ngene kono Pak sampean lagi ngene kono lah wis kelinggih ae kita urusane wae Pak wis medhun linggih kae mbek delok itu tabut kae Pak linggih sing apik ya Pak linggih sing apik aja ini begitu ayo mau ya siang ya sayang pol bek kowe to Pak pokoknya ya sayang pol kenapa Pak iki piye to Pak ya aku tak salah milih ya saya Pak ayo yuk jawab kabeh ayo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh duh iki piye to Pak gawe ngono ya Pak kongkong nika gawe ngono Pak kok aku kayak gini ya ya di Pak di ayo ya aku sih tahu kok oh iya Pak ya iya aku diwasi jajan ayu nih kok ini bener-bener kok ini ya iya orang kalah mbek Karang Taruna nih kayak gitu iya aku pol ayu ya Dewe kok ngono to Pak ayo piye to Pak kowe Pak aja ngono to Pak lho aku kok arep jujulke kae iki piye aku kurang seksi piye bodiku wis sapure lho ayo suwang arep kok kaya ngene iki ambek kae yo ana apa-apane to Pak iki kowe iki piye to Pak yo tak salam neh ya pokoke sing jawab salamku tak doaake utang-utange do lunas pokoke rezekine kathah yo sing buanter yo jawabane yo ayo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ayo Pak yo aku tak linggih Pak sudah ngamati masih sing pas-pas yo bagus-bagus dene Pak
Ya Pak ya ya. Aduh aja ngono to Pak ya kok bengi Pak ya. Wes saya tak lagi Pak ya. Kok bengi ya. Wes ngono to Pak arep ngerjani aku to Pak. Sing apik arep ngerjani aku ya Pak ya kowe. Wes aku tak lagi aku duduk manis ning kene wis sampean kono kae. Ya kono lah kono. Ya. Wes kono Pak wes sing salam ae Pak ya saya matur suwun kono Bapak Rahmat ya. Katong, ya katong Pak katong. Ya Pak ya. Ya jajalnya Pak Bu Pak jajal Pak. Ya jajal salam. Ya berdua, itu Pak iki wong akeh sampeyan iki wong ono sirahe kabeh ya kaya itu. Ono jawabane. Iya, menepisan Pak wis pokoke nak dongak-dongake sing jawabi salame bojoku sing bagus dhewe, putih nak ning petengan. Ayo pokoke rezekine kathah limpah-limpah tuku dadah tuku omah. Amin ya rabbal alamin. Ayo. Ya Pak, beleni Pak cepet Pak. Aku tak salam. Iya. Pokoknya nak orang sing jawabi ya Pak, orang jawabi pokoknya sampean maring langsung. Iya, langsung mlebu ning Pak Rahmat ngono Pak, njaluk rokok. Iya Pak ya. Wong ini pawon Pak adang. Ayo wong ini pawon adang ke mau we. Waduh, Pak masih biasa mau kudu to Pak. Niki Pak. Rofiatun Pak, Rofiatun. Iya. Ala cek ayu aku ya Pak, wong ngerayu senangane opak iki. Cek ayu aku polo Pak iki yo wis ngubengi ra tak wae lho Pak we, namune ayu ana ya. Iya. Iya, ya bagi jaluk sawaran. Ayo Pak kalau pelorot tuh Pak itu gimana ya isin itu Pak ngono iki wis sapa to Pak udah diplorot-plorot ki lho Pak iki jenengan ngono kok Pak sing morot wae aku sing isin aku lho Pak kowe ngono kuwi wengku Pak ayo Pak iya ya Pak iki aja ngono to Pak iki matur sembah nuwun sih Pak kalih Bapak Rahmat ki matur sembah nuwun. Nggih matur suwun nggih Pak Rama sampun ngundang kula sak rencang-rencang niki nggih. Pokoke tak dongak-dongake Pak Rahmat, pokoke rezekine kathah, limpah-limpah, iso tuku dadah, tuku omah, lunga Mekah Madinah. Amin ya rabbal alamin nggih Pak nggih. Iya. Iya, iki lho tukang sone darang iki bagus-bagus iki arang iki ya matur sembah nuwun Janata Audio Sound System terima kasih iki kerjasamane jos pokoke teman-teman YouTuber kae darang iki kae ono sing mantan ku areng Pak kae YouTuber kae Pak iki lho Bejo Racing kae mantanku kae Pak iki mau aku bar ngesun sithik menawa Pak itu ya Pak ya iya ya Pak ya Mas mantan areng iki masih bagus tenan Muhammad Abdullah iki Fakih wah bagus pol pokoke abene ngambil Mas mantan iki ayo Pak yuk kita goyang lagi yuk Pak yuk langsung ae Pak gantian kancane ayo Mas posisi tarik masih asik
matur sembah nuwun kalih Pak Rahmat sampun ngundang kula sarenjang-renjang satu naike rezekine kathah limpah-limpah tuku dadah tuku omah amin ya rabbal alamin lunga Mekah Madinah. Iya Pak ya. Iya Pak ya Pak mun dhewe cabut mulai yo datang mbek kanca-kancane yo habis ini bareng saya yo.